Sugeng enjing lur. Iki ceritane anakku mau esuk-esuk nggo njaluk dolanan lur. Terus iki ditukokne kereta-keretanan karo Kak Dea. Terus iki anakku mampir tuku kulineran ya lur, tuku mie goceng. Terus iki tak sepil cara-carane bakule masak ya. Nah, iki mine diemplongne banyu panas ya lur, digodhog dhisik. Sambil nunggu bakule nyemplung mie, tak ceritane ya lur. Iki ceritane anakku sing lanang ki rewel gara-gara njaluk mainan sepur-sepuran Thomas kuwi lur. Terus iki mau ki akhirnya aku nyerah juga, ditukokne dolanan. Terus mampir tuku mie goceng iki ya lur ya. Jadi bar tuku mainan terus mampir tuku kulineran, tuku panganan. Nah iki sak porsi 5.000 lur. Yo segi rasa yo lumayan enak sih. Yo pedese yo anune yo pas. Racikane pas ngono. Iki ceritane aku penasaran soalnya pernah nglewati tempat iki to, kok enek mie goceng ngono. Gek ruame lur, penasaran terus aku iki mau coba tuku ngono. Nah, iki wis sampe lek bumbune ya lur, ditaburi ayam cincang ngono ki lur sing digoreng kering ngono kuwi. Lah iki terusno lek kutuku ki 6 porsi lur. Ceritane ki titipan ngono kuwi, ya titipane ponak aku, ya titipane adikku ngono. Terus iki karo aku karo anakku sing cilik barang, tak pesene sing ora pedes ngono. Terus iki bakule apa sih gak eman ya lur lek ngowahi kerupuk. Lek ngowahi kerupuk ngono ki ora eman lur, akeh lek ngwenehi. 5.000 jadi super murah iki ya lur. Sak porsi 5.000. Abaikan kesuarane anakku ya lur, anakku bungah tukaran karo adik. Wis ngono kuwi lur, lek awur ki wis gemberah ngono kuwi mau. Terus iki wis sampe iki karek masang kerupuk. Apa ya kerupuk pangsit apa iki ya. Nah, iki wis sampai kabeh lek ngraciki nek sing iki ngraciki kurang lur ceritane. Nah, iki wis teko omah, iki review wis tak jajal ya lur. Jajal rasane enak apa gak ngono. Iki mau aku tuku level 2. Nah, iki tak jajal ternyata rasane lumayan lur, lumayan enak. Nek menurut lidahku lumayan enak. Harga 5.000 kayak porsine yo lumayan oke lah. Terus lengkap enek kerupuke pangsit, enek apa sih kayak daging cincangan ngono kuwi lho lur. Ning kene 5.000 regane. Nah iki review tak mamsik ya lur, tak sampene sik ya lek kumangan. Nah iki banjur aku sampai mangan baru anakku tak dulang lur, bocilku. Sambil ndelok HP. Nah, iki lagi mangan mie. Iki sing level 0 lur, ora pedes. Wis cukup semono ya lur. Matur suwun.